Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani mergo deman awake ya wis tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji-siji ae. Aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe cek sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah kaya film Susana. Duwe endi kowe karo aku? Rene. Rini yo. Ayo. Rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo ayo. Andani anake. Sik kowe duwe Pak ngono kuwi isin apa ora? Ada yang berbeda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Ning pasangane luwemu gede ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Perpisahan seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara kita tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cange, Mbak Limbuk. Penonton beberapa orang iki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung, Mas. Iya sakmene biyane ya. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho, Pak. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Monggo dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho, Pak. Iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora bakal ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, ki sok taun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Pun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa kalau mau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mega murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya syukur we. Mulane karo aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho? Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musala. Oh, gembet yang musala ya? Iki nguri ya nang musala. Ya ning musala. Mergo muhajirin iki aku nang kono mau. Apa? Yo anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus. Tak karo. Mongko wis Nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikei kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis. Mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak
Pamekasun, ana ing Bandung, lan semua masyarakat. Leres Piyai Bedet menika. Upama ya Mas, upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Cari utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Kuwi makasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan, ngono lho. Lah, ngono. Ya toh? Nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat. Betul. Iso nuruti. Lah niki. Iya. Pemimpin mulo tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso gacok kengko. Iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion niku urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai ya. Lho, lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Lho, aku sing tak pikiri gur siji Mas. Lho, apa? Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Yo. Nah terus masyarakat kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho kamane nek panggung orkes dhuwur Pak Kangko madhep mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to, Wi? Bareng. Piye Terus pamane? piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, Ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono piye? Oh, kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Lho, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya Kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun Mak sanget menika, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga wucana mangke mboten manggih alangan setunggal punapa. Piyai Bedet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang niki positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Duka. Lho, ora padha. Gak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nih. Auden wonten nginggil nggih napa mboten Mbak Cangik? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake dhewe. Ya bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah iya mul pangawede kan mut-mut gula tak dongakne muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Tuku patung ning Jawa Timur, Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kowe apa? Bro, tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Bedet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, Komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Lho. Ketak biasa. Niki wong budaya, wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Lho, lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Lho, nyapa nganggo parikan. Lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nak ndonga nganggo parikan salat ra barbar lho, Dol. Kok iso salah barbar kok? Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Mang. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Omong apa? Ngomong apa to, Dul? Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau Ya piye jajal? Lah ape salat subuh? Oh jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Amulih lho aku. Enggak, mau gambarmu ya padha ngono lho. Ning rada murah iku. Salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau Piye? budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho.
Lho, lah dongane piye wis tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho mbok dongakno kaya ngono kuwi. Lara ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah. Sedangkan aku sawah aja enggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe kok. Oh, kudune dikeki. Ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh donga. ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing soleh-soleh kami gunane nusa bangsa tuwin agama. Sing Tak majer. dongak- Sing majer. Kaya sapi majer, Met. Lah sing ra duwe anak? Lah nek sampe anak ya didongakne piye? Ayo. Ya ditungakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Keturunan ki minangka. Oh ya ti rumah tangga ku ya anak. Oh iya te. Oh iya te. Omonganmu dhuwur iki, Le. Oh ya ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Kudune- Wong petuk kanca biyen lawas SD, Iya, Pak Kangko petuk kanca SD. Ah. Sing ditakokno ora kok bandane. Sing Iki ditakokno asli mesti piye? Anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak, aku apa-apa mbok bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki piye? Gampang lho. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Sik. Mulih kanggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene Ya, kok ben tak- piyai mbedet kene pirsa ditulis. Tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Lho ngono dadi Sepok awake sepok ki apa? Eh? Sepok ki apa? spesialis ogoh-ogoh dadi Kuwi SPOG iki ku kan. Omonganmu gak aku ngono lah kuwi. iya kuwi SPOK sepok Spesialis kandungan. kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane bendang duwe anak. Heeh jenenge berusaha. SPOG. Heeh berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile Oh, gitu. wah lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh. Walah, nek lho gak maksudnya Cara nek diurutno. diurut upama iki aku kan ora mudeng nek upama congpe iki urung duwe anak, iki Iya. sing sinden iki urung duwe anak. Iya. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake upama congpe. Ya diurutno aku sik apa kowe sik apa dalange apa wiraswara yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyanto ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sithik. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho sing penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah kowe muni ngono. Ya, Tak ngono. tuwapuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Nggih. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti Bojonegoro. tekan Nganjuk. Betul. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa, Nggih. nyekolahne anak, Nggih, to, ngopeni bojo ya to. Sing penting iki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI Harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Nggih, lho. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. sembodo. ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting patokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bongko. Menengo. Ya mak bak. Enek wong ape muka dimah kok sok. ya muka dimah ya ning aja nesu Muka dimah kok muka dimah. ya aja nesu-nesu ngono to su Ngono aku lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. ah ini tenan iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan. Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis Pancen ganteng suarane apik. Telek. Ini piye mau Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah, modele raine kok sak ciduk dawet tadi muni ganteng iki lho. Lho mburi ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu. Lho ya Allah kaya Gus Idam ya. Aku teh Wong padha njaluk foto mah ngerti kok. njaluk Bareng komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono komet njaluk foto jejer bareng ono fotone didelok terus dihapus nih mang lho Met. dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gage-gage rada cepet-cepetan karo ngemi anake. Lah ya. Ngene lah kok pas foto mana. Aku ya rada ngene dadi. Oh. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho. Akhirnya kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Tekan ndi? Lah mau lah assalamualaikum sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten ta, Pak? Nganggo ambiak takon. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lho, iki lho. Lho, sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi anbiya. Kowe bermangan apa to, Dru? Telek. Oh ya sisakumu tadi. Iya. Amma ba'du. Kok ama bakdu tok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong. Wong iki beda wi, beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene medeni. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separo kene kowe. Aku iki serai sak itik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Mek. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tangkap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1, 2, 100, 200, 300. Wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak situ kakean, Nduk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Kono iki apa Tarsan tok to bocah? Oh. Loh, ketok semangat ngene iki. Semangat bapak-bapak nggih. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyui, nguyai. segara kok guyu iki lho. nguyai segara. Lah masalah nyanyi ya kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Wong nganggo nada. Wong nganggo nada nek keyboard. Anu, yen kendang, Mas. Lho, apa betul? Lho. Jaluk iring. Lho, maksudnya diringi ku arep mati apa diringi? Iri, lho. Jare jaluk iringan kendang. Diringi lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Tapi Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Ya, loh, sik. Kok ngerti? Kowe kok ya
Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Ayo. Ha iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang ngene. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Tang. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Oh, Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh, hei, wis kena. Hei, ho, hei, heo. Kowe nggusahi manuk lho. Lah Aku nyong wong keren yang kengok. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono. Hei, ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Amas, nggih tak jak nyanyi nggih Bu nggih. Gayane. Denok nggih saged Nyanyi nggih. ra tau bener kok ndelok Lho lah kene iki juragan musik e. Nek asak pira Mas? Jrek. Sayangku Oh, iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Modal bensin seliter, motorku tak starter, ata ampiri ayu tak jak muter-muter. komet koclong nggih Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Yo sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Iki yo iso iki lagu anyar, lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet napa putih iki? Betet Bandung, Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Bateng. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan Ngronggot. Ronggot. Ronggot. Nganjuk anu met kabupaten ini. NKRI. Yo. Wong kok nesu ae. Ra nesu piye? Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Yo. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku muka lagi yo. Wong delok piye met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dienggo salam kok sama karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi ya guru patayatan rono. Rene tahlil Rolasin pancen Pak Rolasin kuwi. Heeh. Kuwi lek diguluk salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wong iya lho dadi iya. Saudara sambut rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndehugang. Ndebakong angger Iki main. lek sone Jodi Pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngronggot Nganjuk. Tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang. Salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Artis. Iki lek salame penyanyi dangdut, kanggo dangdut. Ah. Nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Piye? Mbak sok kala mangsa ki tanggapane rame Rame. golek MC gak ngentukke. Yo. Eneke kuwi MC-ne umur 85. Iso ra we? tuwik ini. Tuwik piye jajal apa dadi MC? Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras.
Wonten sinten menika? Diajeng Lucy. Brahman sapi. Lho. Ya aja kaya sapi lusi tok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Kok jaran met. Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot yo. Lendro. Sama. Ya. Yang liwat aku Keringan kubu golek Farel, tembangnya tong le. Tinggalan sarungnya. Nganti gagat Rina asik. Jabatan sak jroning ati. Nyatane lontor lo Mas. Saya ati lo Mas. Buat bareng iso. Bravo ayo. Ayo.
Wis no. Urung. Nek Ndro sing kip kae lho. Contoni Slendro. Yo. Kaya aku mang lho, Davno. Kok malah apa enek janongan wis lempah lara bunyi Ngene lho sik le. Ayo. aku aku ngerti ngene iki lho lho aja wis hobok kowe kok buyutenmu Piye? Piye, Met? ambekane iki mau metu irung to saiki teko kuping karo teko kene Ayo, Untut. lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang golek pangan kok angel ngene ya, Met ya. lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi totalitas kerja iki ngetokne sapa Ngetokne. Dalang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara Aku gak melok kono, aku melok lek iki yo. lho tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione rajane Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Eh. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. nyaponya Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. los ya aku wonge los ya Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Iya, Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kuwi ora Rasani nek sapa? ngrasani jenengan. Ancang rasane apa Mulane nek ndek dulure ku ndek kancane ora pate akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. sapa cangkeme sapa sing muni ngono Ya Mas Kangkong nggih. Iya. Aduh, Mbak. maju Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu. Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Ora eneng saiki zamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki zamane zaman canggih. Ngeten lho. Zaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik ke Banteran Pak Dokter lek geret malih motoku pindah ning Batuk. Loh, malah apik iki. Ora sida tak Kaya balik nek. Kaya lho ya. Kowe nyek muni apa? Kowe ngrasani Mboten apa? gak iki sing combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok polahe ra karuan. Jajal kuwi sesuk nek mulai rak mijetno ngono lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mang apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Nek Apa woh. enek kates ya to? Nggih. Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane Ya, legi. kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirengne dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye, Mah? Legi nek Ya, nom legi. kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya, Mah ya. Loh, sampean tahu mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Guys, nom apa tuwek? Ya nom. Ngapa gak nganggo sing tuwek? Ben bongko kowe. Loh, mangan Loh. galar lho. Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya, Mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye, Mah? Lebone larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye, Mah? Kayu jati larang. Kayu jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah, kan bermanfaat bagi manusia. Dadi wong urip aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti larang, Wong Met. dek iki lho umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah iya. Lah wis tak bayangne dek mben nyun Piye? sewu lho Mas Kangko. Alah lek Mas Kangko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya Panggah sehat, gagah. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek ya setruk ngono kae to le. Ya aku ya karo anu kae ning pasar ya ketemu Komet. Alah Komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek-tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi wong
wong urip ning alam donya ki Ya, nyuwun sewu bersyukur. lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Kok bener. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Mudeng gerayamu Oh, lha kowe kok diumbar-umbar plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya Mas Aku ya. iki seniormu. Iya tapi ya aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang, sayang. Kasih sayang plak dikira. Ha pisan kas nakani. Lah nyapa? Aku lho Ora lara. Oh tenanan. Ora lara. tantang kowe. Aduh neng. Jare gak loro. Sesuk lara ndro kene. Papat. Wonge Makane- bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong nyambut gawe deng kayane dicaosne Buduwi. buduwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Kile. Pak iki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ditutne bojo? Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya suweneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmeh iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Ngono. Dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Ya, Mak. Tak bayar dek ben rekeninge sing wedok. Mama Lucy loh menurut toh, keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, Iya. adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isuk didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komati apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhe kaya aku. Anjene- Tak adus piye plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh iya. Angge tak jolo loro Ngono kuwi cilik-cilik. aku sudah berbangga luar Nggih. biasa nggih Ya Mas. bangga Kangkong. ditanggap kok. Lantaran Mas Kangkong kula saged tepang Pak Pri Nggih. kali warga masyarakat mriki iki ngerti Betet. wis setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangkong iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nek enek no sorry no Cari sok. padiake. Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani Aja, mergo dek deman ben awake ya wis dobelnya tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe cek sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah kaya film aku? Susana. Duwe endi kowe karo aku? Rene. Rini yo. Ayo. Kowe kok Ora iso, ngolak-ngolakne ayo. aku. Sing ngono nek Aku tua wirame. iki ya pelatih aerobik. Ini. Ayo. Aku iki Nantang lu si Brah. Iki tontonan apa to Gak iki? urus, ora urus. tapi ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon ngono, Pak. Eh, Calon iki dhuwur, masuk Pak. Calon dhuwur, Pak. Gak urus. masuk YouTube. Iya. Rodok, rodok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Tes moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trap silo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di cek golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan nyidran
Ya toh, asma. Diomongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan benjani janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora benjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disadat kok. Terus mekaten. Aku rumah. Boten mikiraken penjalih kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun nglatos panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal ngliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku ki kanggo sliramu wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitanala kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula kami janjinipun. Met, sikat met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot kene delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus Kula mriki lho kados pun janji. Surat. Tok. Mas. Tok. Kang Mas. Sok. Wilo. Dul. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Kok umbah-umbah. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking bener Pak Supri. Nggih. Supriyadi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangkong nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah, Duete kalih niki to. nggih no. Nak mau ngono lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu ndite bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jeprak ning dhuwur Oh, lho. dek karet gak ono karet. Penting suara wis to, Bro. Ya elene odo-odone sik to kae. Sapa sing iso odo-odo? Kakung. Langsung. Satu tenek mboten dibeto. Ya. Entit. Oh, nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene net. Ajuran. Lah muni kok mau iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa inte lho Mas. Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Kene lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan Ora malah duwe. usah wis ngono kok. Ya dipacai Pokoke suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Akan lah. Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak mau nyeluk-nyeluk. Met. Yo. Yo, wis men puas wae. Apa nawak tenyuk-tenyuk. Ah, lha iki sing celuk sapa sing putri namine sinten Mas? Si Andi-andi lumut. Lah iku ande-ande lumut to. Dewi Entek kok, Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu, Winyen ta mo? buke sapa? Anu wong lanang Oh iya iya, Oh oh iya. Ya ya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok ndelok nakno ae. Iya anu ngene ndine yo uwe sing anu yo uwe kabeh. Iya wis nak maknai malah Mana ya? Owe omong kowe enak manut to kono. Enek endit ngene ayo. sing nandur terang londeng dawa Ending apa? wedi Punya. kowe sapa entet Ating nandung aku nyawa-nya nang pepen nyawa-nya ning nandung aku nyangan iki nyoli Kowe karo bungkuk to cerot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutun ngecek kowe.
Getun kowe tak bacok kowe sesuk gak nyang lho. Lho pancen yo preyok. Oh, rek sesuk ya. Sok prei. Gampang entet, aku mung takon wae kok. Nuk ngon. Seneni. Disuk seneni. Neni. Okan ae. Oh tengah ning nandung aku. Ih, manene ne pokoknya. Oh, sing nandur kowe tontet. Yo. Oh, terongmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, tontet. Aku ndelok ndrodang iki. Kau menengan tak unutane dewe. Yo. Terus lakune ngene, ngono lho. Ah, lekoso. Apa? Hei. Nah, maju. Apa? Tak gentung-gentung drut-drut ngono lho. Oh, baleni neh. Nah, Kowe kok apik ngono ya, Met, malah, Met. Anjan pengkhianat tak weh. apa? Iki lho anake camat. Oh ya, matur nuwun. Sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa entet Nungakne ya ne. sing nandur Ating nandung aku ya wo ya. Ndang pek-peken ya wo ya. Angerti ijo. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet? Aku mung takon wae kok. Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. lho kowe iki aku ki Wong kok nyanya ngono. lah ngono. Asen yo ngono. Nye. Ayo mlaku ya, Sing Jal. nandung aku. Mlaku. Ngene ngono no. Oh iya. 20 tahun kas, Met. Cicing kasih. Loro rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo. Dadi anake. Oh iya anakmu to. Sik, kowe duwe Pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin, Met. Berarti wis mbok doktrin ya, Met. Saiki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketok enek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya, Met, tanggamu ya. Lho piye Iya. to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lho sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicing kasih entet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot maku. Tanya tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk. Nak kuwi lah yo cinak nak entet. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nyawa. rambuté Ngene. keluar Ngene nama. rambuté Rambute. rambuté Rambute. entet Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek sangkemu ngene kok. Wong kok rambuté dawa abang-abang atang-atang. kuwi sapa entet Ngono ya nduk ya. eh Kuwi ngono, ateng nandung Oh, iya. aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angerti ijo. ora entet Ijo. aku mung takon wae kok Mek nak momo ijongi. eh Mek nak momo. lah lha mbok kene aku terus kowe duwe apa entet aku mung rambute kok Abune tinggal, liyane gawa aku njoli ya. Nak sayang aku titik ae. mama Ayang le. ya tak idoni Ana apa-apa. Ma, wis bar. Kok ben mbok tayang idonono enggak apa-apa ya. Met. Wis bar. Adikane ora ngono kuwi. Alah ora bendino ya, Dek. Wong kono ya Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki, Bu, niki. Dintekke ya. Si antet ayo. Ya yang Yo. Si antet
Wah, nyuwun sewu niki pancen Lali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disepe. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya, Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mok ngono kuwi to. Nggih. Kabeh padha lali. Iya, ngono. Guyu tapu. Bakune saged minangkani pamundhut saking sing kagungan dalan. Angin. Masih gratul-gratul, graya-graya. Angin. Aha. Sampun menika Mbak Nggih, Libo. sekedap menika wonten pamundhut kathah lumantar WhatsApp. Nggih. Mbok menawa setunggal mboko samiji dipun aturaken. Menika saking Cikarang monitor matur sembah nuwun. Ya. Menika ugi assalamualaikum Mas Kangko, waalaikumsalam. Nggih, Pak Bambang Malangsari badhe nyuwun tembang Udang Kuning matur sembah nuwun. Nggih. Pak Wokertosono mirsani, nggih. Salam kagem kanca-kanca Dwija Laras Indonesia, matur nuwun. Cikarang malih. Nggih. Oh iya, dek dalu nggih Cikarang. Nggon nyawer saniki. Ya, ora. Iya to lali to piye? Lagune rong dipinangani mampu derek. njaluk Dewa Tresno. Tresno, nggih iki. Nggih. Ditak. Saking Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ya. Mbak Tia Murti nyuwun lagon sumanding lawan Negara Angin. Ya. Spesial kagem Danzul Dion apa iki? Arhanus. Ya. Sehat walafiat Pak Kangko nggih. Salam unjuk menjane Pak Dwija Laras Indonesia forever. Menika nyawer 1 juta rupiah, Mas. Yo, wah, matur suwun. Nggih, Mbak Tia Murti saka Singapura. Tia Murti dari Singapura. Singapura, Derek matur diatune nuwun. Dewa Tresno niku. Nggih. Uga menika tasih kalih kula wacane sisan nggih, Mbak Lus. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Darwi getas nyuwun gending aja dipleroki, sampun katur. Nggih. Nah, menika ugi assalamualaikum Pak Kangkong nggih. Saking Pilambangun Gilirejo Bagor, Jawa Timur. Malam ini monitor pagelaran wayang kulit semalam itu moga Pak Kangko sehat selalu. Kalian diumumaken Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kalian Mas Komet. Ya. Insya Allah kula badhe sowan malih wonten Nganjuk. Benjang tanggal sekawan Juli wonten ing Grojogan Brebek Nganjuk. Nganjuk. Nggih. 4 Juli. Nggih, terus 18 Juli mangke sowan ana daleme Mas Erik saha Mbak Sari. Dusun Kewajon, Desa Sambiroto, Kecamatan Baron, sing kula wau tindak mriki. Wah, nggih luar biasa. Alhamdulillah ditresnani Piyayi Nganjuk Mbak Loh, Lucy. Piyayi Nganjuk yang antene sakniki idola. Penggemar seni budaya yang luar biasa, ngeleluri budaya Jawa, pecinta wayang khususnya. Niki nyun sewu nggih ditenggani kalian dulur lanang. Sapa, Mas? Mas Mukidi saking Woto Channel. Oh, Woko. Woko Heh? Channel. Woko Mukidi. Channel. Monggo. Oh, teko Mas Mas Mukidi lho. Nggih, nggih. Sing disuwun Podang Kuning Mbak Lucy. Podang Nek Kuning. sumanding kalian Suara Angin sing disuwun sewantene Bu Dwi Kurniawati bubar Oke. iki. Podang Kuning napa Dewa Tresno wau? Dewa Tresno nggih saged Oke. saking Cikarang wal dalu. Mumpung niki Mas Komet wonten. Wonten siap Nggih. Dewa Tresno. Santai. Nggih. Niku wae padha. Yo musikipun Mas ya. Ya, Mas Tulus Cikarang pamundhutipun wau dalu kula aturaken sak menika. Oh, ngono maaf. Ya. Maka yo digarap musike plus gamelan. Yo. Dewa Tresno karya Ki Rudi Gareng. Yuk. Dewa Tresno. Cakumet, Mbak Lucy. Dalam menikah selain yang hadir di sini Nggih. juga disaksikan di seluruh dunia Dunia. melalui channel Dwija Laras Indonesia. Indonesia. Mencapai 2.200 pasang mata di YouTube dan yang ada di TikTok mencapai 3.900 hampir 4.000. Luar luar biasa, biasa. tepuk Tepuk tangan tangan. untuk konco-konco penonton live streaming. Jadi Weh, selalu warga setia. kini nanggap wayang itu nampung dipirsani piyayi kene tok ning tekan Lah. luar negeri Menikmati. bodo monitor ulung channel-channel menika. Nggih. Nggih,
Nggih, terima kasih. Jadi pokoknya gawe senengi wong sak pirang-pirang dalu menika. Mugi berkah sedayanipun. Amin. Ayo Mbak Dwi, anu Bu Dwi dong Mbak Dwi. Oh, nggih. Mbak Lucy nyanti. Ayo genjajar loro gede-gede ayo. Mbak Lucy napa Mbak Dwi? Mbak Lucy Dwi. Mbak Lucy karo Bu Dwi. Kita lek bojoku ki pikirane ayem tentrem. Wah, ya Menep. ya. Ya was-was. Oh ya ora dasare sing kangkung ki nek untuk bayaran langsung diaturke sing wedok kok. Lah nggih. Piye kowe ngomong piye? Napa ngangge ijo? Apa met? Apa artine ijo? Iki Lah ya. Iki lho jodoh. jodoh. Nggih. Monggo Mbak Dwi. Ayem tentrem ya met ya. Ayem Kowe nyapa to kok ngrasani Mbak Dwi ya? mboten. Peh, kowe sajake jenengan iki kaya idolane dekne ngono lho. Biyen garwane yo ngene iki awake bodine apik ngene Wis iki. pelek. Saiki Ya padha. Padha apa? padha piye? Jare mang kaya kulkas 2 pintu. Kudu kliru ya. Kok grogi. Nggih, Nggih, lagunipun Sumanding. Oke. Saka Mbak Tia Murti yang wonten Singapura yang selalu mendukung dan monitor. Loh, Yang nyawer tadi ya, Pak. apa? Sing nyawer wau. Heeh, Oke. sing nyawer wau Cikarang. Cikarang Jawa Barat. Yo. Pun maturaken Mbak Lucy dan Bu Dwi Kurniawati. Nah, Ayo met kene Aku delok tak- duit. mau aku wis izin karo Pak Supri ketika saya kebelet pipis saya harus turun dulu. Oh iya. Demi kesehatan karena bubar operasi, Mas. Demi kesehatan. Seperti Sindan juga seperti itu, Mas. Kulo anjurkan rada obah sithik-sithik karena apa? Kita tuh duduk semalam suntuk niki kados Sindan ngeten iki kan mboten sehat. Ya. Karena kakinya dibekuk. Lah Nggih. makanya saat berdiri boleh goyang ora ketang. Ya ini termasuk olahraga. Olahraga, nggih. Nggih ngeten-ngeten niki. Iya, iya. Angine ben metu. Iya to, Mas. Nggih. Ngono lho kuncine. Kalian menika anak kula barepe Bu Dwi nggih nyusul engko wayahe keprukan wayahe sabetan anak lanang. Oh, sip. Engko wayahe gara-gara gandeng sing dagel limbukan Cak Komet, ya toh. Engko gara-gara engko ndagele anake sing dagel. Oke.